tuwa harep tata pitana. Anenggih nagari pundita kang kae kwadidasa purwa. Eka marang sawiji hadil niwidasa 10 purwiwitan. Sanadyan to kathah tita ing Jawata ingkang kahungkuaning akasa sinangga ing Pratiwi. Kinapit ing samudra kathah kang samyanggono raras nanging datan kadi. Nagari ingkang ginupit ing mangke. Pundita nagari satunggal darbiyana Masdasa. Ika, Tama, Panboya, Muhung, nagari ing Astina. Inggih gajah uyaya ing Liman Benawi. Mila hawasta nagari Ngastina labet ing uniyasaning sawargi Prabu Hastimurti. Sinebat gajah uyaya Liman Benawi. Sadèrèngé dumadi para jayakti papaning kono duk punane tilas kedatoning Dewi Panggo. Kinarya bubukaning carita tetilohan ngupadya negari 100 tanan kekalih 1000 tanjangkep sedasa. Dasar nagara panjang marang apunjung. Pasir wukir loh jinawi gemah haripah karta tata tur araharja. Panjang ucapanipun njulur kawibawane. Pasir samudra wukir gunung tu negari nguraken pagunungan ngiringaken Benawi ngenaken pasawahan ngayonake bandaran gedhe. Loh tulus kang sarwati nandur dadi jinawi murah ingkang sarwati nuku. Gemah kathah ing para jama mamanca ingkang samya gegri lebeting praja katingal jejel apepet. Aben joget tepung taritis papan wiara katingal rupa nyawet saking raharjaning nagari. Ripah pondo kuning para dagang layar nang kodo kang sami lumintir siang tanah piratri ndali dirtatan wonten kendhati labet tanana sangsaning dalan. Karta tandha kawula padusunan samya ayem tentrem adine mungko pangoleng tetanen. Pitewentan wonten cirancangan wan Jawa nagaring pangonan surupe ngareka wangsul marang kandange dhewe-dhewe. Datan wonten carane kandhang nganggo pepalang lawang kinancingan labet datan ana Durasila Juti. Karaharja ing parang muka para mantri bupati samya kontap kautamane. Dibya wirutama tansah ambudidaya luring sanata tuwin mibawaning nagari Ngastina. Dasar nagara gedhe obori. Padang jagate dhuwur kuku satoh marang kuncarane tur kasusring manca praja. Yekti datang ngemungaken negari kanan kiri kang samya sumuyut nadyan tanah sabrang kathah kang sami sumawita. Tan karana banda yuda amung kayung yen rupianing kautaman. Pendantara mangsa samya pasok bulu bekti kang awujud londong pengareng-areng. Peni-peni paraja peni guru baka guru dadi ngaturaken putri tandha lintuning sih katresnan tuwin dhateng sekedhik Narendra saking manca praja ingkang samyang ngentunaken duta ageng minangka cih notetang suling kekadangan. Wenang dinucapna dejung ing sanata kang ngrengani praja. Hajejuluk Sang Nata Prabu Duryudana ingkang mengkuwerdi Narendra rasa ing pamuja. Inggih jejuluk Prabu Jaka Pitana anilaken nalika maksih Jejaka sampun ngasta pusaraning praja. Iya jejuluk Prabu Jaya Pitana katitik Narendra dadi makutaning para prajurit. Inggih jejuluk Sri Gendari Suta labet Sang Nata yoganing Dewi Gendari. Ya Sang Dresparastra Siwi hawit Sang Nata atmajaning Sang Nerpati Dresparata. Ya jejuluk Prabu Kurupati labet Sang Nata darah Kuru. Ya jejuluk Prabu Kurawendra angratoni bangsa Kuru. Ingkang kasasaban manudya sajugaya iku Dewi Dursilawati ingkang sampun dhawuh kelawan Narendra saking talatah Sindhu inggih
Sang Adipati Jayadrata. Ya jejuluk Prabu Tri Pamangsah ngenget iduk nalika Sang Nata lair dampit ketiga yaiku Raden Kurupati, Raden Dursasana kelawan Dewi Dursilawati. Enget-enget Sang Nata darah kuru mila datan mokalamuta derpiwatak Tanuwita Darmahita Sarahita Samahita lirik karumlah kapanditan ramelah pangadilan sang semah kaprajuritan marsidhing tata krami Narendra guna hingga guna pangendak gunaning jami luhur datan ngungkul-ungkuli hanggap tankasoring sesami lala betaning Sang Nata paring sandang wong kawudan aweh pangan wong kaluwen tetulung teken wong kalunyon maloyake wong sakit kinarya suka kang samya ketaman prihatin sarta ngasta sama beda dana denda lampahing pangadilan nindakaken dana wesiasat lirik datan ambau kapini Turtanata Berbudi Bawa Laksana lirik Berbudi Angganjar Mula Wisuda Bawa Laksana apa ingkang kadhawuhake datan kenging lincah tetep lampahan lamun to ginunggung luring sang katong tuwin wiyaring jajahan kaya saratri datan wonten pedhot pinunggil kang amur wengkawi sinigek nuju hari somo kepareng miya siniwa kaning stinggil gunatura ta wenggahing dampar denta pinalipiting kancana pinating nawarna kagelaran permadani sinebaran sari-sari kinanta wida lisah cepat kasturi kahaya para parekan kang samya ngambil upacara nata bebek mas mentok mas banyak dalang sawunggaling harta walika kacum mas dipanggo ingkang sarwa rukmi katingal Sang Nata kini butalar dadak kanan tanapi giring kongas ngambar gandaning sang katong antya prateng panguraan sirna kamanung sani cinandra panyayah sang Hyang Prabancana kang ejawantah kahaya para apsari sidhem permanem panono baneke walang salisik kegodhongan datane bah maruta tang lumampah amung lamat kapiyarsa swaraning pradonga nglangit binarung pangeli ing Widowati kang nganyut-anyut kasambet pocaing ukila kang menca ing pacak suci tuwin adi kriya gemblak pandhe gending miwang kemasan hanambut karyane sowang-sowang pating salang karang pating salang kenggimbal gantilir swaraning mandyaraga amawahi dhateng asir ngeping pananggilan nalika mangke ingkang kepareng marak ing ngarsanata nggih menika warnane pujangganing praja pandhita saking pertapan Sokalima peparab Dahyang Durna ya Dahyang Kumbayana Baradwaja putra ya Sang Wipra ya Sang Waradewija sumambung pungkur yayah prayat mengkewuh nenggih menika warnanira Narendra nganggo nenggih Sang Karna Basusena ya Sang Bismantaka Tali Darma Prita putra Arkasuta ya Sang Surya Atmaja katingal mbranyak pas menereceh pangandikaning udanasih pengawak menjangan ketawan turta sekti mandraguna prawira jayeng palugon mila datan mokal wonten ngastina minangka dados gedhik bulagul tanggul ing adila ganggung ginala gala ingulik ing mangke datan kantun warang kaning praja kaler singkang pamaning kang anyatriya wonten ing plasa Jenar kekasir Kuyanopati Harya Sang Kuniyapati Harya Sumanja Sang Trikantalpati Radyan Swela Putra ing jawiyandhe rembalabar piswaning para narapraja wiwit saking Bupati Sepuh kang sebatan Kangjeng Lumerek Bupati Anom Wadana Penewu Mantri Lurah jajar sak panunggalane sedaya samya cumadang marang pangandikaning Sang Nata Prabu Duryudana ing bangkit jroning pagetongan Prabu Duryudana dat angalem gono dumateng putra siswaning Sang Pandhita Durnaninggih Nalendra ing ngawawa langit Sang Prabu Suryanggana ingkang samulebda
Hangeker nagari ngamarta dening mangke sang katon ngarsa kepareng-paring pangandika pamangkana wijiling pangandika ingkang dereng kawya sing lisan. Sri Wasra Ratu Nesatu sembah nireng ulun kapuruparing sang murabeng
kang kati Sutama Gusti sasangka kasungan surya Prabanya sumungsun karawa surming sari-sari samyo manuk semeng salira mar manira sukanto ujwalane sumuno marbuka candra kusuma Ditem jroning panangkilan semune kawuryan wigatining karasa kapareng nata Duryudana Prabu kang miyos kinangkil ditolan saban-saban kanthi prabawa kakas kataring tias
ismewa ono nyapa nun dereng sawetawis dangu sarawuh paduka Rama Penemban Begawan Durna kula ngaturaken pasgahan Ponokrambi Prembagi mawantu katur wonten ngarsa paduka Rama Penembaning Soka Lima ingkang katemben rawuh kawon-won nurin inggih sinuwun nuwun dhateng kadhat katedha kalingga murta sih Ponokramanipun paduka ingkang sinuwun namung wangsul puja pangastawanipun pun Bapa Sokalima mugi konjuk wonten ing sahandap pada paduka ingkang sinuwun kawula nuwun nggih Bapa Penemban kula tampi tangan kekalih kapundi wonten mustaka mugi dadosa jimat paribih paring pangestu saking paduka Rama Penemban mboten langkung mugi dipun prayogiaken anggen paduka pinarak lelenggan Bapa Penemban kawula nuwun kados boten kirang prayogipun Bapa Ngabiyantara wonten ing ngarsa panjenengan paduka ingkang sinuwun kawula nuwun mangke Toko Prabu ing ngawungga sarawuh paduka kula ngaturaken karaharjan mugi katur wonten ngarsa paduka Toko Prabu ing ngawungga kawula nuwun inggih Yayi Prabu lulus Arharja pisowan kula Hanis Kala wangsa pangastawa kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu kawula nuwun nggih Koko Prabu kula tampi tangan kekalih kapeteking Pranaja anyembuhana arah daging kang yuwana pangastawa saking paduka Koko Prabu mugi dipun skecaken anggen paduka pinarak lenggah Koko Prabu kawula nuwun inggih Yayi kados boten kirang prayogi ingkang Rama Ngabiyantara wonten ngarsa paduka Yayi Prabu kawula nuwun mengkuto Paman Patih Harya Suman kawula nuwun wonten timbalan ing ngadhawuh sinuwun animbali dhateng abdi paduka ing kepatihan marmopaken ira paman manira piji hayu dadi gugup rasaning paken ira paman kawula nuwun inggih dupi patik bro tampi timbalan padukendra raos sing manah kula pindha alang-alang salomba pinanjer wonten ngalun-alun katempuh ing Marutaga dat kumejat kumitir caur para kaliyan maras ananging dupi patik bro Ngabiyantara wonten ngarsa Prabu raos sing manah asret yayah siniram tirta wayuwan cienjang datan pisan anggadhahi raos maras menapa ta sababipun hawit hamba ngrumaosi andhap panggenan kula turut sawetawis anggen kula swita ing Narapati. Mbok bilih Punapati anandang dosa alit sakit ageng dumugining pejah. Sinten ingkang kepareng murba masesa muhung paduka ingkang sinuwun. Tembung tadah wadana kakurepna wonten ing abahan kapandhuka warastra ingkang lungit. Sampun ta ingkang siang Nadyantratri sampun kula unjukaken wonten ngarsa paduka ingkang sinuwun kawula nuwun Paman Patih Harya Suman kejaran panompa munduran kula nandhang dosa sira paman ngaturake pati urip ana dini cara sak galak-galakaning Sardula kaya datang kawawa mangsa marang wekane Dewi apa maneh tumraping manira menyang paken ira paman kaya maksiake hamek parimarmaning karaton awit sapa to ingkang kawogan mbabati marang relungkut ngobori pepeteng ngejum gumbala ruwet muhung paken ira paman ing kepatihan kawula nuwun inggih sinuwun
sakelangkung bingah raos sing manah punapatih kinacek sesami ning adasih. Namung anggen kula marak wonten ngersa paduka ingkang sinuwun. Kapareng kula nyuwun dawuh menggah menapa ingkang dados wigatos sing pahaman ing dinten mangke. Paman Haryo. Nadyan akeh para kadang ingkang sakepel sisih gumbalani seprangkul jejenggote. Ananging lamun to manira datan lawan pangandikan karo pakenira paman kena ndak ibaratake kaya wong kang ngethok merang tanpa landhesan anane hamung gelo kelawan cuwa ingkang pangkuna paman aradi kapara ngarsa manira babari wigatining pamaning dina iki paman kawula nulinggih ngestakaken dawuh sinuwun Kanjrah ingkang puspita kasiliring samirana mre Sekarakatung ngas gandanyo maweh raras prananing driya Paman Pati Haryo Suman Mara prayogakna manira ngadhep hawit manira bakal lawan pangandikan kelawan Bapa Durna kanthi pakenira paman nderek midhangetake marang pangandika manira tetela bakal bisa nyumurupi mungguh kang dadi wigatining pasiwakan dina iki kawula ninggih sinuwun namung ngestakaken dawuh timbalan Padukendra Bapa Penemban Begawan Durna. Kawula nuwun wonten dawuh sinuwun. Sanget bingah praos sing manah manawi kula menggalih lelampahan ingkang sampun kapengker. Anggen kula sampun kelampahan nyaraya dhateng putra siswa Paduka. Narendra saking ngawawu langit nenggih anak Prabu Suryanggana. Ingkang duk nalika swana kula Sraya supados ambedah nagari Ngamarta. Mongko nyatanipun wekdal mangke Ngamarta sampun dados regeman kula. Pandhawa sirna saking praja. Sak sirnaning Pandhawa. Ing mangke ingkang kula kengken Yayi Tirtanata supados ngreksa nagari Ngamarta. Oh inggih sinuwun inggih. Kula piyambak sampun jagekaken menawi anak kula pun Suryanggana ingkang tumandang kula kinten boten badhe mindha damel. Monggo jagat sampun keberbegen dhateng kadegdayanipun seswa kula pun Suryanggana. Nyatanipun ing mangke kelampahan bedah negari Ngamarta nyirnakaken dhateng para Pandhawa. Namung sinuwun peparopun bapa ngengetaken. Nalika semanten sinuwun nate paring dawuh. Menawi anak Prabu Suryanggana kelampahan bedah negari Ngamarta, kepareng Paduka badhe
maringi ganjaran dumateng siswa kula pun Suryanggana. Inggih menika badhe dipun dhawuhaken pikantuk wayah kula pun Lesmanawati. Monggo wiwit bedah negaring Amarta engga sepriki sinuwun dereng matedhakaken nugraha dumateng anak kula pun Suryanggana. Sinuwun kekudangan kula dhateng Padukendra. Mugi keparna Padukana tepi dhateng Suraosing Sabda Brahmana Raja nggih anak Prabu. Nggih. Kula mboten badhe kesupen menggah kesagahan kula anggen kula tadi angganjar. Dhumateng anak Prabu Suryanggana kula dhawuhaken pikantuk anak kula Lesmanawati namung menapa ta sababipun ngantos engga mangke Lesmanawati dereng kula paringaken dhumateng Prabu Suryanggana. Awit saking pangraos kula kesagahanipun Prabu Suryanggana katingal dereng tuntas. Buktinipun sanadyan Pandhawa sampun sirna nanging para putra-putranipun Pandhawa menika dereng kantenan kabul kawusananipun. Menawi pecah dereng kantenan pundi papan candhinipun. Menawi gesang mongko nyatanipun ing mriki dereng kantenan papan panggenaning para putra-putra Pandhawa. Malah manut katerangan ing mangke para putra-putra Pandhawa sami manjing dhateng madyaning wana. Mongko ingkang sampun-sampun bapa menawi peranakan Pandhawa menika mapan wonten madyaning wana. Wonten panas kepanasen, wonten udan kodanan. Menika cara emasipun kados mentas dipun leler, cara gegamanipun kados mentas dipun grindo. Medal sawanci-wanci tetela badhe ambebayani atmajaning Pandhawa kala wau. Mila bapa penemban kula sagah maringaken ingkang wayah Lesmanawati dhateng anak Prabu Suryanggana. Uger Prabu Suryanggana wikan hangaturaken bebandaning sedaya para putra-putra Pandhawa. Oh, lole somo rante duning dumbul wana dadi alas dadi wana. Jebab awelah. Pregante buntut kisah andeng-andeng ana mripat yen dipandengna ora kuat. Dogrek. Oh, menika keparang paduka ingkang sinuwun. Gedugi badhe maringaken wayah kula Lesmanawati dhateng pun Suryanggana uger siswa kula kelampahan ambanda dhumateng para putra-putraning Pandhawa. Kaluhuran sabdanipun bapa penemban. Iya Kakang penemban, aku nambah yatur sedidik. Ora ana walane menawa ingkang sinuwun Prabu Suryanggana kepareng nuntasake ngreh kesaguane. Aja kuwatir perkara dhawuhe siswamu pikantuk wayah kula Lesmanawati mengko sengkune ingkang nanggung. Waton siswaning Kakang penemban bisa ngaturake bandaning para putra-putraning Pandhawa. Anak Prabu Duryudana, mboten napa-pun bapa ngumukaken dhumateng siswa kula menika mboten. Ngatasipun Pandhawa kemawon saged sirna saking tanganing Suryanggana. Lha menawi namung para putraning Pandhawa sepinten bangginipun nggih anak Prabu. Sampun kuwatos sinuwun, mangke pun bapa ingkang saged badhe paring dawuh dhumateng siswa kula pun Suryanggana supados saged ngaturaken menggah bandanipun para putra-putraning para Pandhawa. Nggih, bapa penemban. Menawi anak Prabu Suryanggana kelampahan maringaken bebandaning para yoganing Pandhawa. Daya-daya kula tadi kadah damel mantu ndhawuhaken anak kula Lesmanawati pikantuk siswa paduka pun Suryanggana. Lagi cawawan sabda Horkang sumewa kekering pasewakan kathah samiwanarka
wonten Tiradamata pedhot ing wantilan saweneh anarka tilar pandengan Klis nindya mantri haniti priksa daru naning kita wusuning ing gati ya sowan Ngarasendra Repepeh yayah soto minggah kromo lir soto hametarangan sowaning satriya saking Bonokeling lenggih Sang Hadipati Jayadrata katingal lumaksana nadhap lengkeh-lengkeh angika pada tupi marak mangarsa mangsas pembah lenggah tumungkul hamari kelukaya kanjema pertala mukani Pocap kang samya sumewa pating klesik padha sebawa jawil jinawil sami rowang ing bata sami ngudaraos paran wigatine dene Sang Tirtanata wangsul marang nagari Ngastina kanthi wedana ingkang suntrut Kadota Prabu Duryudana kaya enggal-enggal handang marang suwanipun ingkang rayi Sang Tirtanata teka mangkono wijiling pangandika ingkang dereng kawiyos sing lisan. Sarva Purva Sarva Kalamatan jroning alam ganyut saknyatane iku kanyatan kaki tine yen tanemu
sayektine tan bisa momor Amit pasang kaliman tadi sinabedhe nyiloduni kalopeteng Tulasari. Koko Prabu ri paduka pun Tirtanata ingkang marak wonten ngarsa paduka Koko Prabu. Adimas Tirtanata winantu kararjan swaning kadang para siadi. Kawula nuwun. Awit mundi pangestu paduka Koko Prabu lulus rarja biswaning ri paduka. Wangsul kula ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk wonten ing sandhaping pepodo. Yaya Dimas Jayadrata wis ingsun tampa banget panariman ingsun. Sawise satata lenggah asatna kringetmu selehna rasa penemumu kang sah. Yen wis tumata dinagi sira matura paran pawartane dene siadi bali marang Praja Ngastina. Kawula nuwun Koko Prabu kepareng ri paduka munjuk atur. Nalika semanten ingkang rayi kautus Koko Prabu supados nengga negari Ngamarta ingkang sampun kelampahan kabedah dening serayan paduka nenggih Prabu Suryanggana. Koko Prabu dereng dangu anggen kula nengga negari Ngamarta. Katungpa praptaning para putra-putranipun Pandhawa ingkang dipun pangarsani dening Pancawala. Wangsulipun para putraning Pandhawa kanthi handherekaken satunggiling nem-neman ingkang pekik warninipun manut katerangan peparat Bambang Partadewa. Duh Koko Prabu, Bambang Partadewa wekdal mangke dados rayaning para putraning Pandhawa. Mundhut wangsul nagari Ngamarta. Kula semanten kelampahan kula wangsuli ngantos dados panca bakah ing antawisipun kula kaliyan Bambang Partadewa. Temahan dados dua yuda. Kantaran bau ing antawisipun kula kaliyan Bambang Partadewa. Nanging Koko Prabu ri paduka atur ketiwasan kados putun nerta sangkan paraning bilai ingkang rayi kenging pangaribawanipun Bambang Partadewa satemah semerpet panon kula. Temah kula mboten enget Purwadaksina. Sareng kula sampun eling ngertos-ngertos kula sampun dawah wonten ing alun-alun negari Ngastina. Duh Koko Prabu, kedrawasan Koko Prabu dinten mangke negari Ngamarta sampun kelampahan. Kajaba wangsul kaliyan serayan putra Pandhawa inggih Bambang Partadewa kala wau kula. Dada muntap lir cinetap cocobang maring wangis gumedhut madoning ladi. Netrande angun darandir Goring sangga malatu yen sinateka marang saketing lemurut kaya metu tahanane ya jagat ya dewa Bathara wijang wijiling aturmu Tirtanata dudu karepe Dewi Bambang Partadewa celandhaan. Kelo Bambang Partadewa ngilani dada ngepol mestakaning Prabu Duryudana. Yen to pancen Tirtanata kalah lawan Bambang Partadewa, aja sira kang magut ana ing Praja Ngamarta. Bambang Partadewa sembodo bakal ndepani Praja Ngamarta. Lamun wis bisa nglangkai kunarpaning Prabu Duryudana.
ingkang mangkono Tirtanata. Sawekakno para wadyabala ingsun dhewe kang bakal tindak. Cawisna titiaku gajah Kyai Pamuk apa jaranku Kyai Bandang Angin. Kurang lega rasaning tias ingsun lamun durung bisa ngokop geting Bambang Partodewa. Oh, mangke rumiyin sinuwun, mangke rumiyin. Kula nyuwun kanthi sanget paduka ingkang sinuwun sampun ngantos nuruti dhateng brahmaning kakung mawa kepanasen. Sinuwun. Kula pitados dumateng ing reh kadigdayan paduka ingkang sinuwun. Sepinten bangginipun Bambang Partodewa badhe nandhingi paduka ingkang sinuwun. Namung sinuwun. Menapa kirang nganung-anung negari Ngastina? Awit petangan kula sinuwun. Upamiya paduka kelampahan tanding kalian Bambang Partodewa. Mimpangna mboten badhe kondhang. Ingkang kula kuwatosaken menawi ngantos paduka kasoran. Menapa mboten nempuh bebasan wukir Mahendra ingkang jugruk namung sabab kecocok tugi sepetet. Mila sinuwun. Keparengna wonten mentang penggalih paduka ingkang sinuwun. Tumrap Bambang Partodewa mangke pun bapa piyambak ingkang badhe nyalirani nggih anak Prabu. Migunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon. Lurikin sanging sang maweh gandrung. Bapa Penemban Begawan Durna. Kula nyuwun pangapunten dening kantos kula tatanenget Purwa Bojina. Kula tatanenget menawi wekdal mangke kula mapan wonten ing pasiwakan. Inggih awit saking kebranang raos manah kula dhateng aturipun Tirtanata. Mekaten kesagahanipun Bapa Penemban kepareng badhe hanandhingi dhateng Bambang Partodewa. Bapa Penemban menapa sababipun dene Bapa Penemban gadah kesagahan ingkang kados mekaten? Kula urutaken wit saking inggil nalikanipun sinuwun dawuh dumateng siswa kula pun Suryanggana. Suwung tuwin botenipun negari Ngamarta tasih wonten tanggel jawabipun siswa kula pun Suryanggana nggih. Mangka kula menika gurunipun sekedhik kathah ugi gadah tanggel jawab anggen sangi dumateng siswa kula anak Prabu Suryanggana. Mekaten Bapa Penemban kawula nuwun ulun inggih. Kados pundi pemanggihipun Koko Prabu Ngawungga? Oh inggih Kyai. Kula mboten badhe nglepataken dhateng sabdanipun Bapa ing Sukalima. Kaliyan malih kesagahanipun Bapa Durna sampun kapitang kanthi jangkep. Kula kinten mboten namung sabayaning titah Bambang Partodewa menika. Mila Yayi, langkung prayogi dipun pasrahaken dhateng Bapa Durna kemawon. Nggih. Menawi ngaten menggah pamawasing Koko Prabu Ngawungga, kula namung sumangga keparingipun Bapa ing Sukalima. Ingkang menika nggih pun Bapa daya-daya nyuwun pamit. Ing pangajap enggal Praten Nagari Ngamarta kepengin badhe ningali kados menapa dapuripun Bambang Partodewa kala wau. Tuwin kula ugi badhe ngampiri dumateng siswa kula anak Prabu Suryanggana kula kanthi sarengan Praten Nagari Ngamarta nundung Bambang Partodewa. Bapa Penemban sembah kula ingkang kandherek singkaripun Bapa Penemban. Pecah gesangipun Bambang Partodewa kula sumanggaken dhateng paduka Bapa Penemban. Kawula nuwun inggih. Koko Prabu Ngawungga, nuwun wonten dawuh Yayi. Paduka Koko Prabu sampun ngantos negakaken dhateng pepunden kula ing Sukalima. Kapareng Koko Prabu ngalat-alati. Oh inggih ngestaken dawuh Yayi Prabu. Keparing kenten nyuwun pamit medal pasawanan nderek jengkaripun Bapa Durna. Nggih, boten langkung sembah kula ing nderekaken jengkaripun Koko Prabu. Paman Harya Suman, kula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh. Paken Raja Keri, dawuh nolawan kabeh para kadang Kurawa kinen anguyung-uyung jengkaring Bapa Durna prapting nagara Ngamarta. Trawaca timbalan Padukendra kapareng hamba nyuwun pamit medal pasawanan. Ora liwat nyangoni Raharja, Adi Mas Tirtanata, nuwun wonten dawuh Koko Prabu. Siadi uga Jokeri nderekna jengkaring Paman Patih Prapta Nagara Ngamarta. Kawula nuwun ngestakaken dawuh pangestu paduka ingkang kula suwun tansah mayung ana ing lampah kula.
sinambimbu banu kang padha mara siba pun kakang tumuli bakal kundur hangetaton. Wis paripurna pangandikaning Nata Ngastina Prabu Duryudana. Sabda Brahmana Raja sabda pangandika Brahmana Pandhita Raja Ratu. Pangandikaning Nata datang kena wali pindha uwe Kresna tumetes ing Patra Seta kang kena denicali. Sang Kata ngarsa manjing raton tumapak ing pada datan alisir saking ugering wewaton.